sormat kula dateng ingkang hangrasuk agami muslim. Kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang hangrasuk agami buddhis, kula ngaturaken sokihotu namo budaya. Ingkang hangrasuk agami nasrani, kula ngaturaken salom salam kabagyan tuin kamulya. Sanggyo para sesepuh miyang binisepuh, ingkang anggung mestuti mering pepoyaning kautaman, ingkang pantes kinabekten. Para pangemban pangembating projo, kinaryo pangayomaning para kawula dasih, ingkang tuhu pantes sinudarsono. Sumawono sanggyo para kadang-kadang waniti laksono, lumeber sedaya ingkang rawuh pandemen sutrisno budaya, ingkang tuhu pantes sinugoto ing kaurmatan. Ngengeti panjenengan sedaya lan kula jejering titah ingkang tansah kapurba lan kawasisa dening Gusti ingkang Maha Agung. Pramila sumangga langkung rumiyin kula dherekaken tansah ngunjukaken puja dalah puji syukur wonten pangayunaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene sampun kepareng hamirahaken kegiatan tuin kawilujengan. Satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing pentas seni. Anggenipun sederek-sederek kula wonten ing dusun Krecek angadani adicara Waisak. Ing mriki kula minangka sulih sarira saking kadang-kadang seniman seniwati soreng Mataram margi utama ngaturaken agunging panuwun ingkang datan pepindhan bilih sedaya kadang-kadang paniti laksana sampun kersa hani bali kula sakadang kapure caos panglipur derek mangayu bagyo anggenipun sederek kula wonten ing dusun Krecek angadani adicara Waisak. Kula lan sedaya seniman seniwati soreng Mataram margi utama ngaturaken sugeng ariyaya Waisak. Mugi-mugi sedaya makhluk tansah pikantuk kabagyan tuin kamulyan. Ananging ambo bilih ing sak mangke kula lan sedaya keluarga ageng seniman seniwati soreng Mataram margi utama anggenipun kegladi nderek gegojegan caos panglipur wonten ngarsa panjenengan sami kirang hanuju prana kirang andamel sukoronaning penggalih panjenengan sedaya punapa dene kiranging wiraga wirasa tuwin wirama keparenga kula sakadang tansah hanya dong lumunturing sih Jolonidi pangaksomo. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken ambok bilih kirang tatas titis tuntas pamatur kula. Kula tansah nyuwun agung ingsih pangaksami. Sugeng hamriksani ngantos paripurnaning beksan ing sak mangke. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sokihotu namo budaya. Salam rahayu. Rahayu, rahayu. Sikro, sikro kang kapiyarasa. Soreng margi utama andayani. Ah.
kawentar saindenging praja. Margi utama dados yo yo yo. Yeah.
gayanya. Thank you.
Lanjut, Cok.